Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Walil mu'minina aminallaha ghafurur rahim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين بسم الله الرحمن الرحيم لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون. Kalau wingi sampun dipun terangaken bilih Gusti Allah Ta'ala niki mboten mulangi datang Kanjeng Nabi, tidak memberikan pengajaran kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam untuk bernyanyi, bersyiiran, itu tidak. Ya, akan tetapi Allah Ta'ala niki maringi wahyu datang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam lewat malaikat Jibril. Nggih menika arupi napa Al-Qur'an, yang mana Al-Qur'an ini adalah sebuah mau'izah, nggih, sebuah nasihat, penjelasan, pitutur yang di dalamnya yubayyinul faraid wal hudud wal ahkam, yang di dalamnya menika menerangaken tentang kefarduan, hukum-hukum dan lain sebagainya, termasuk daripada wa'dun wal wa'id, ya, al wa'd wal wa'id, yakni janjine Allah lan penganceme Allah Subhanahu wa taala. Lah tujuanipun Al-Qur'an, menika dos pundi? Liyungzira drapun meden-medeni sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakni ngersakake sapa Allah bil Qur'ani kelawan Al-Qur'an. Jadi tujuannya Al-Qur'an itu supaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu memberikan peringatan. Qara'a maca sapa ahlul Madinah wasyamilan Syam wa Ya'qub lan Ya'qub bitta'i kelawan ta. Jadi ahlul Madinah, orang-orang Madinah niki tek maca niku mboten liyunzira man kana hayya wa yahiqqal qawlu 'alal kafirin, akan tetapi macane menika menggunakan tak, litungzira man kana hayya wa yahiqqal qawlu 'alal kafirin. Sing maknane litungzira drapun utawa supaya meden-medeni sira Muhammad, agar kamu wahai Muhammad memberikan peringatan kepada umatmu. Maksudnya kata semacam ayat itu ngira tegese drapun meden-medeni sira Muhammad, ya Muhammad wa Muhammad. Wa qara'an maca sapa akharuna ulama-ulama kang liya bil ya'i kelawan ya. Jadi enten sing maos litungzira man kana hayya wa yahiqqal qawlu 'alal kafirin, enen sing maos litungzira man kana hayya wa yahiqqal qawlu 'alal kafirin. Jadi tujuannya Al-Qur'an nika supaya damel memberikan peringatan kepada siapa? Man ing wong kana kang ana sapa man ana iku hayyan kang urip, yakni ngersakake sapa Allah mukminan ing wong mukmin hayyal qalbi kang urip atine, memberikan peringatan kepada orang-orang yang hatinya hidup, yakni orang mukmin. Keranten apa? Karena orang kafir ini dianggap orang yang meninggal, dianggap orang mati. Keranten atine napa
mati. Li'anal kafir karena sak temene wong kafir kal mayyiti kaya mayyit. Keranten wong kafir ini kados mayyit. Li'annahu karena sak temene kafir iku la yatadabbaru ora angen kafir wala yatafakkaru lan ora mikir-mikir sapa kafir. Keranten wong kafir niki keranten wong kafir niku boten ngangen-ngangen, tidak berangan-angan dan tidak berpikir atas apa kenikmatan-kenikmatan yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Atas apa? Atas pembuktian Allah, atas pembuktian kekuasaanipun Allah Subhanahu wa taala. Yani ngersake sapa Allah, arsalna Muhammadan arsalna ngutus ingsun Muhammadan ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam liyundhira supaya meden-medeni sapa Kanjeng Nabi Muhammad al-mukminina ing pira-pira wong kang padha iman bil Qur'ani kelawan nggawa Al-Qur'an. Jadi maksudipun ayat menika liyundhira mangkana hayya wa yahiqqal menika hayya menika Allah taala mengutus Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk memberikan peringatan kepada orang mukmin dengan Al-Qur'an. Dan tujuannya Al-Qur'an tidak hanya itu, wa yahiqqalan drapun tetap apa al-qaulu dawe Allah taala ay tajiba. Tegese drapun wajib apa hujjatul azab bidalil azab untuk mengukuhkan siksa. Tidak hanya untuk meringatkan orang mukmin akan tapi juga untuk mengukuhkan siksanya Allah Subhanahu wa taala kepada siapa? Alal kafirina ing atase pira-pira wong kang padha kafir. Al musyrina kang padha netepi kafirin alal kufri ing atase kekufuran. Jadi tidak hanya untuk memberikan peringatan kepada orang mukmin, akan tetapi juga untuk membenarkan adanya siksanya Allah Subhanahu wa taala terhadap orang kafir. Awalam yarau anna khalaqna lahum mimma 'amilat aydina an'aman fahum laha malikun. Awalam yarau, apa to ora yakin sapa kufar anna ing satemene ingsun iku khalaqna nyiptakake ingsun lahum krana kufar mimma hale setengah saking barang amilat kang agawe ing ma apa aidina pira-pira asta ingsun an'aman ing raja kaya fahum mongko utawi kufar laha maring an'am iku malikuna kang padha miliki yakni kang padha nguasani. Maksudipun ayat menika awalam yarau anna khalaqna lahum, apakah mereka orang kafir tidak yakin bahwasanya saya yakni Allah Subhanahu wa taala telah menciptakan aidina asto ingsun tangan ingsun mboten maksudnya mboten tangan Gusti Allah taala akan tapi bimakna kudratina yakni kekuasaanipun Gusti Allah. Apakah mereka orang kafir tidak yakin sungguhnya saya yakni Allah telah menciptakan hayawan-hayawan ternak dengan kekuasaanku yang mana mereka bisa memiliki hayawan tersebut, yang mana mereka bisa menguasai hayawan tersebut. Ai mimma tegese halis tasaing barang tawallaina kang nandangi ingsun khalqahu ing nitahake ing ma biaidina kelawan asta ingsun utawa kelawan kekuasaan ingsun bi ghairi i'anati ahadin
kelawan tanpa oleh pitulungane wong suwiji, yakni aku Allah maksudipun telah menciptakan hewan-hewan ternak tersebut dengan kekuasaanku tanpa satupun yang membantu. Yakni ngersake sapa Allah, alam yara apa ta ora yakin sapa al mungkiruna pira-pira kang padha ingkar. Ana ing satemene ingsun iku khalaqna nitahke ingsun lahum krana kufar. Ya Allah ya Rabb ya Karim utawa mungkirun bi qudratina kelawan kekuasaan ingsun dawab misral farasi ing pira-pira tunggangan kang ngumpamani jaran wal baghli lan bigol. Bigol itu hasil persilangan antara kuda kali keledai, lahir jenenge bigol. Wal himari lan himar yakni keledai, wal firi lan gajah, wal jamali lan oto, wal jamali lan onto, wal ghanami lan wedhus, wal ma'zi lan wedhus kacang, wa ghairiha lan saliyane madzurat minal faras ila akhirih. Apakah orang-orang yang ingkar, yakni orang-orang yang kafir, itu tidak yakin bahwa sungguhnya saya, yakni Allah, telah menciptakan dengan kekuasaanku beberapa hewan yang menjadi kendaraan untuk mereka, seperti kuda, bigol, himar yakni keledai, gajah, onta, kambing dan lain sebagainya. Wa dzallalna lahum faminha raqubuhum wa minha yaqulun. Wa dzallalna lan merintai ingsun ha ing an'am lahum krana kufar, faminha mongko sangking an'am raqubuhum utawi tunggangane kufar, wa minha lan sangking an'am yakuluna padha mangan sapa kufar. Tidak hanya itu, tadi pertama Allah Ta'ala dawuh, apakah mereka tidak yakin bahwasanya saya, yakni Allah, telah menciptakan dengan kekuasaanku hayawan-hayawan ternak yang dapat mereka miliki, yang dapat mereka kuasai. Dan tidak hanya itu saja, Allah Ta'ala juga memerintahkan hewan-hewan tersebut untuk bisa menjadi kendaraan mereka. Sebagian daripada hewan-hewan tersebut bisa menjadi kendaraan mereka, dan sebagian daripada hewan-hewan tersebut bisa dimakan oleh mereka, yakni orang kafir. Aisakhorna tegese nurutake ingsun ing an'am lahum krana kufar, fayahmiluna mongko ngemoti kufar alaiha ing atase an'am, wa yasuquna halan giring sapa kufar ing an'am haitsu sya'u ing dalem sekirane ngersakake sapa kufar. Jadi Allah Ta'ala menciptakan hayawan-hayawan ternak tersebut tunduk terhadap orang kafir yang mereka miliki. Ikut tunduk terhadap mereka, yakni orang kafir, yang mana pada akhirnya dimanfaatkan untuk memuat suatu barang, untuk dibawa berdagang, digiring kemana mereka suka. Wal muradu tekeng den karepake mimma yakuluna, ya Allah ya Rabb ya Karim, mimma sanging barang yakuluna kang padha mangan kufar ing ma iku aimat tegese barang yuk kalu kang kena den pangan apa lahmu daginge ma ai ja'alna tegese dadake ingsun ing ma
makulan ingkang kena den pangan. Tidak hanya dibuat untuk menjadi kendaraan, akan tapi hewan-hewan ternak itu sebagian juga dapat dimakan dagingnya. Walahum fiha manafi'u wa masyarib. Walahum lan iku kedue kufar fiha ing dalem an'am manafi'u ta pira-pira kemanfaatan wa masyarib lan pira-pira minuman. Tidak hanya manfaatnya untuk kendaraan, untuk makan, juga manfaatnya juga bisa untuk diminum. Min aswafiha, bayane saking pira-pira ulu aluse an'am dimanfaatkan bulunya. Wa asy'ariha lan pira-pira rambute an'am wa aubariha lan pira-pira wulu kasare an'am wa albaniha lan pira-pira puane utawa susune an'am. Ini manfaat sapi saged dipundhut napa susunipun. Wa asmaniha lan pira-pira gaji an'am, lemaknya juga bisa. Wong kafir sing kaya ngono iku mau wis dikai kenikmatan kali Gusti Allah Ta'ala, diparingi hewan ternak yang bisa dimanfaatkan, saged damel tunggangan, saged damel maem, saged damel minum. Wis kaya ngono iku afala yashkuruna, mongko apa to ora padha syukur sapa kufar Rabb hadzin ni'mati ing zat kang menirani ikilah kenikmatan. Apakah mereka enggak syukur? Kenapa mereka enggak syukur dengan Allah yang telah memberikan kenikmatan? Makanya mereka orang kafir akhirnya diarani napa? Mayyit. Kados wong mati. Sebab napa? Sebab la yatadabbarun wa la yatafakkarun. Mereka tidak berangan-angan dan tidak berfikir. Sampun. Wattakhadhu min dunillahi alihatan la'allahum yunsharun. Wattakhadhu lan ngalap kufar min dunillahi hale sanging liyane Allah alihatan ing pira-pira pangeran. La'allahum hale ngarep-ngarep menawa kufar iku yunsharuna den paringi pitulung kufar. Mereka orang kafir ini mengambil Tuhan selain daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mereka menyembah kepada selain Allah Subhanahu wa ta'ala dengan harapan Tuhan yang mereka sembah itu akan bisa menolong kepada mereka. Aihum tegese utahe kufar iku taraku ninggal kufar ibadatullahi ing ibadah ing Gusti Allah. Alladzi wa kang utawi Rabb utawi Allah iku Rabbul alamin akan mengerani wong alam kabeh. Wa rabbu hadzin ni'mati lan mengerani ikilah kenikmatan. Mereka meninggal beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala yang mana Allah adalah Tuhan untuk semesta alam, bagi semesta alam dan Tuhan kenikmatan ini. Wa abadu lan ibadah sapa kufar min dunillahi hale sanging liyane Allah alihatan ing pira-pira pangeran menurut wong kafir dengan tujuan litamna'hum drapun nyegah aliha ing kufar min adzabillahi sanging siksane Allah Ta'ala. Mereka tidak menyembah Allah Subhanahu wa ta'ala, akan tetapi mereka menyembah selain Allah Subhanahu wa ta'ala dengan tujuan supaya Tuhan mereka bisa menolong mereka, bisa mencegah mereka untuk mendapatkan siksa dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Akan tetapi wahum hale utawi alihah iku la yastati'una ora mampu sapa alihah nasrohum ing nulungi kufar.
Akan tetapi Tuhan-Tuhan mereka, berhala mereka tidak mampu menolong mereka dari siksanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Qala dawuh Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala anhu. Ibnu Abbas dawuh, la takdirul asnamu ala nasrihim. La takdiru ora mampu apa al asnamu pira-pira berhala ala nasrihim ing atase nulungi ing kufar. Berhala-berhala tidak mampu untuk menolong orang kafir. Wahum utawi ya Allah ya Rabbi ya Karim alihah, yakni Tuhannya para orang kafir. Lahum kedue kafir iku jundun dadi prajurit muhdharuna, iku muhdharuna torden hadirake nanti di akhirat. Tuhan-Tuhan mereka itu akan dihadapkan kepada mereka orang kafir. Lalu Allah Ta'ala dawuh, ini Tuhanmu, jaluk tulung karo Tuhanmu, ini Tuhanmu, mintalah tolong pada Tuhanmu. Malah yang terjadi mereka dengan Tuhannya sarang-sarang mlebet nerokonipun Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayil kufar tegese utawi pira-pira wong kafir lil asnami maring pira-pira berhala iku yahduruna hadir kufar bil ibadati kelawan ibadah indaha ana sandinge asnam fid dunya ing dalam dunya wa hiya hale utawi asnam iku latasuku ora negaake asnam ilaihim maring kufar, ora ngiring asnam ilaihim maring kufar khairan ing kebagusan, wala tastati'u lan ora mampu asnam lahum maring kufar nasron ing pitulung. Orang-orang kafir ini yang beribadah menyembah kepada berhala di dunia, yang mana berhala tersebut tidak bisa mengarahkan kepada kebaikan dan tidak mampu menolong kepada orang kafir. Wakila lantin ketika apa hadi daw hadi utai ikilah ayah. Sebagian ulama mufassir mengatakan bahwa wattakhadhu min dunillahi alihatan la'allahum yunsurun la yastati'una nasrahum wa hum lahum jundum muhdharun. Menika ayat ini menerangkan kejadian yang akan terjadi di akhirat nanti. Di sebagian ulama mufassir mengatakan seperti itu. Hadza utaikilah ayat iku fil akhirati halul kuffar, tingkae wong kufar dogo ing dalem akhirat. Yuta bagel den tekake apa kulo ma'budin saben-saben barang kang den sembah min dunillahi kang saking liyane Allah wa ma'hulan hale iku sartane kullu ma'bud atba'uhu utai pira-pira pengikute kullu ma'bud alladzina abadu kang nyembah utawa ibadah ing ya Allah ya Rabbi akan sapa atba ing kullu ma'bud kulluhum utai sekabehane kullu ma'bud iku muhdharuna kang den hadirake finnari ing dalem neraka. Surat menika menerangkan tingkahnya orang kafir ketika di akhirat, yakni nanti di akhirat itu semua Tuhan-Tuhan yang mereka sembah akan didatangkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dihadapkan kepada mereka yang mana mereka adalah sebagai pengikutnya, lan digiring karo Gusti Allah, dilebokake dhuwur neraka bareng-bareng. Maka dari itu fala yahzunka qauluhum inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Sebab wong kafir iki do ingkar karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Akhirnya Gusti Allah nerangaken dhateng Kanjeng Nabi bakal orang kafir seperti ini. Nanti kelak orang kafir seperti ini. Mereka sudah dikasih kenikmatan aja nggak syukur. Mereka nanti kelak akan masuk ke neraka Allah Subhanahu wa taala beserta Tuhan-Tuhan mereka yang mereka sembah di dunia. Maka dari itu fala yahzunka, mongko aja mrehatenake ing sira apa qauluhum ucapane kufar. Maka kamu jangan sedih wahai Muhammad dengan ucapannya orang kafir, yakni ngersakake sapa Allah qaula kufari Makkah ing ucapane pira-pira kafire wong Mekah fi takdzibika ing dalem ngorake ing sira. Kamu jangan prihatin, jangan sedih dengan ucapannya orang kafir Mekah yang mereka tidak percaya dengan dakwahmu. Inna satemene ingsun Allah iku na'lamu ngudaneni ngerti sapa ingsun Allah ma ing barang yusirruna kang merahasiakan kufar ing ma fi dhamairihim ing dalem pira-pira atine kufar min takdzibi bayane saking gorohake wama lan ngerti ing barang yu'linuna kang ngedengake sapa kufar ing nabi alsinatihim kelawan pira-pira lesane kufar minal idzai bayane saking nglarakake li'annal kufar karo saten wong kafir qalu padha ngucap kafir fi haqqi alaihi salatu wasallam ing dalem haqqi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam syairun au majnunun au kahinun. Gusti Allah taala dawuh dhateng kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fala yahzunka qauluhum, kamu jangan khawatir dengan ucapannya mereka orang kafir. Aku Allah ini tahu apa yang ada di dalam hatinya orang kafir dan tahu apa yang telah diucapkan atau yang akan diucapkan oleh orang kafir. Yang mana orang kafir menganggap kamu sebagai orang ahli syair, orang ahli nyanyi, orang sing majnun, orang gila, wong sing juru ramal yakni dukun. Li'annal kufara au li'annal kufara kana sedane wong kafir qalu ngucap kufar fi haqqi alaihi salatu wassalam ing dalam haqqi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam syairun utawi kanjeng Nabi Muhammad iku ahli syair au majnunun utawa wong edan au kahinun utawa juru ramal yakni dukun. Saya tahu mereka mengatakan seperti itu, kamu orang gila, kamu ahli syair, kamu dukun. Maka dari itu falat tahzun mongko aja prihatin sapa sira. Kamu jangan sedih. Ya Muhammad ya Muhammad. Mimma sanging barang yaqulu kang ngucap ing nasapa al kufaru pira-pira kafir. Inna satamne ingsun Allah iku na'lamu ngerti sapa ingsun qaulahum ing pengucape wong kafir. Wanang takimulan bakal negakake ingsun minhum saking kufar. Kamu jangan khawatir, kamu jangan prihatin, jangan sedih wahai Muhammad dengan apa yang telah diucapkan oleh orang kafir. Saya tahu ucapan mereka dan saya akan menegakkan siksa kepada mereka. Awalam yarul insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idza huwa khasimun mubin. Awalam yarul, apa ta ora yakin sapa insanu menungso anna ing satemene ingsun iku khalaqnahu nitahake ingsun ing insan min nutfatin saking sperma fa idza hum mongko dumadan utawi insan iku khasimun kang akeh olahe para padoni mubinun kang pertelo. Apakah manusia-manusia ini tidak paham, tidak yakin, tidak tahu bahwasanya saya menciptakan manusia itu dari sperma. Faidahum khasimun mubin. Kenapa mereka membantah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Mengapa mereka tidak percaya dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Memang dasare menungso niku diciptakake iki mesti selalu adu argumentasi.
hatta wong Islam piyambak, wong mukmin piyambak padha-padha benere ngoten mawon tesih golek sing paling napa bener. Sama-sama benarnya itu masih mencari siapa yang paling benar. Itu dasarnya seperti itu. Ai bayyinul khusumati tegese pertelane para padun. Yani ngersake sapa Allah annahu ing satemene ingsan iku makhlukun den ciptakake min nutfatin sanging sperma. Ya Allah ya Rabbi ya Karim, tsumma yukhatibu mongko nuli guneman sapa ingsan. Guneman menika bimakna yukhasim, yakni adu argumentasi, berdebat. Fa kaifa muhale kaya apa ya tafakkaru. Ora padha mikir sapa ingsan fi bad'i khalqihi ing dalem kawitane keciptane insan hatta yata sehingga ngajak sapa insan al khusumata ing perdebatan. Gusti Allah Ta'ala itu menciptakan manusia itu dari napa? Dari air sperma. Kenapa mereka kok tidak berpikir atas kejadian mereka, atas terciptanya mereka, kok sampai seneng napa? Seneng debat niki. Sabab nuzuli hadil ayat utai sebab tumurune ikilah ayat. Jadi asbabun nuzuli ayat menika iku ana Ubay bin Khalafin satemene Ubay bin Khalaf. Iki kan cerita. Ubay bin Khalaf iku khosoma bantah madoni sapa Ubay bin Khalaf an-Nabi alaihi salatu wassalam ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil ba'tsi ing dalem masalah ba'ts, dibangkitnya manusia dari kubur. Niki Ubay bin Khalaf Kanjeng Nabi nerangaken bilih bakale kelak akan ada yang namanya yaumil ba'ts, hari di mana ahli kubur ini dibangkitkan daripada kuburnya. Iki dibantah kali Ubay bin Khalaf. Akhirnya fatahu mongko nekani sapa Ubay bin Khalaf ing Kanjeng Nabi bi'atmin kelawan balung balen. Ya Allah ya Rabbi ya Karim kang rusak. Wa huwa hale utawi Ubay bin Khalaf iku yufattituhu ngejur-ngejur sapa Ubay bin Khalaf ing admin. Dengan cara apa protesnya? Membawa tulang yang sudah rusak, bahkan sudah dihancurkan oleh Ubay bin Khalaf. Lalu Ubay bin Khalaf berkata kepada Rasulullah SAW dengan membawa tulang yang sudah dihancurkan menika. Wa yaquluan ngucap sapa Ubay bin Khalaf ataro. Apa toh yakinake sira annallaha ing sak temene Gusti Allah iku yuhyi bisa nguripake Allah. Hadza ing ikilah admin ba'da ma ramma ing dalam sause oleh ajur apa admin. Hei Muhammad, apakah kamu yakin bahwasanya Allah bisa menghidupkan tulang yang rusak, tulang yang hancur? Akhirnya dijawab kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala dawuh sapa Nabi alaihi salatu wasallam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, iya iso. Wa yab'atsuka wa yudkhilukan nar. Wa yab'atsuka lan bakal bangkitake Allah ing sira wa yudkhiluka lan bakal mlebokake Allah ing sira annar ing neraka. Iya iso. Kowe iki bakale dibangkitno Allah Ta'ala terus dilebokake neraka karo Gusti Allah Ta'ala. Begitu dijawab kata sunatan kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ngamuk Ubay bin Khalaf, marah. Ubay bin Khalaf diomongke bakale dilebokake neraka karo Gusti Allah Ta'ala niku Ubay bin Khalaf ngamuk. Falamma sami'a mongko semangsane krungu sapa Ubay bin Khalaf hadzal kalama ing ikilah bicara. Ghadiba mongko marah sapa Ubay bin Khalaf. Faqala mongko ngucap sapa Ubay bin Khalaf bihaqil lati kelan hakke
berhala Lat wal Uzza lan berhala Uzza. La'atulan naka yakti bakal mateni temen ingsun ing sira. Akhirnya ngamuk terus ngomong, demi berhala Lat dan Uzza kelak nanti kamu akan saya bunuh. Akhirnya Kanjeng Nabi jawab, faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi dawuh, la takdiru ora kuwasa sapa sira, ora mampu sapa sira antak tulani ing nyento mateni sira ing ingsun, walakin ana tapine utawi ingsun iku aktuluka bakal mateni ingsun ing sira insyaallah mengersakake sapa Allah Gusti Allah taala, wa usallimu kalan bakal masrahake ingsun ing sira ilan nari maring neraka. Kamu tidak akan mampu untuk membunuhku, akan tetapi nanti kelak kamu akan saya bunuh. Ini Kanjeng Nabi dawuh ngoten. Dan kamu nanti akan dimasukkan ke nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Summa marra mongko nuli liwat sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lewat yauman ing dalem suwiji dina. Faraahu mongko ningali sapa Kanjeng Nabi ing Ubay bin Khalaf. Yahdimu khale ngladeni sapa Ubay bin Khalaf binafsi kelawan awak dhewe ne Ubay bin Khalaf farosan ing jaran. Suatu hari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku lewat teng ngajenge omahe Ubay bin Khalaf. Melihat Ubay bin Khalaf niki nembe napa? Nembe ngrumati jaranipun. Nembe merawat kudanipun. Akhirnya disamperin kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqala monggo dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, walima tahdimu hadzal faras, walima kana apa tahdimu latini sira hadzal faras ing kerajaran. Kenapa? Alasannya apa? Kok awakmu iki kamu kok ngrumati jaran merawat kuda sendiri? Jawabane sinis, jawaban Ubay bin Khalaf ditangkleti kali Kanjeng Nabi. Karena apa? Tujuanmu apa? Kok jaran kuda itu kamu rawat sendiri? Dijawab kali Ubay bin Khalaf, faqala mau ngucap sapa Ubay bin Khalaf, li arkaba drapun numpai ingsun ali ngatasé faras wa aqtulu kalan bakal mateni ingsun. Tujuanku arep tak tumpai, arep tak buat kendaraan untuk membunuhmu wahai Muhammad. Akhirnya faqala mongko jawab sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bal ana bali utawi ingsun iku aktulu bakal mateni ingsun ing sira insyaallah lamun ngersakake sapa Allah Gusti Allah. Ora bakal mampu, bakale aku sing bakal mateni awakmu. Akhirnya famarra mongko lewat sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, akhirnya ditinggal oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Famadzulan wis keliwat ali ngatasé Ubay bin Khalaf apa zamanun zaman tawilun kang akeh kang dawa. Summa waqa'at mongko nuli terjadi apa ghazwat Uhudin, perang Uhud. Setelah berselang lama terjadilah perang Uhud. Faja'a mongko teka sapa Ubay bin Khalafin, Ubay bin Khalaf majun di Makkah sertane prajurit Mekah ila Uhudin maring gunung Uhud. Fawaqafa mongko mandek sapa Ubay bin Khalaf ilal muharabati maring medan peperangan. Wal muqatalati tegese medan peperangan. Selang berapa lama daripada kejadian perdebatan antara Ubay bin Khalaf terjadi perang Uhud, dan Ubay bin Khalaf ini ikut serta dalam peperangan tersebut. Dan ketika mereka di medan perang fakholato mongko campur Sobal jundani prajurit loro fasoda falan nemoni sopan Nabi sallallahu alaihi wasallam, kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hinal muharabati endel narikane medan peperangan. Ubay bin Khalaf ini Ubay bin Khalaf. Ketika perang ini terjadi, kanjeng Nabi niki ningali Ubay bin Khalaf teng medan peperangan. Akhiripun kali kanjeng Nabi menika diparani, disamperin kali kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa daraba lan mukul sapa kanjeng Nabi unuqahu ing gulune Ubay bin Khalaf
biharbatin kelawan tombak. Akhirnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memukulkan tombaknya di lehernya Ubay bin Khalaf. Fajaro mengko mili apa adamu getih min unuqi Ubayyin saking gulune Ubay bin Khalaf. Akhir ditebas sekali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lehernya Ubay bin Khalaf dengan tombaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya fasoha mongko bunga berteriak sayhatan kelawan bengokan kang temenan. Faqala mongko ngucap sapa Ubay bin Khalaf aina dhahaba. Aina maring di panggonan dhahaba budalan sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aina Nabi alaihi salatu wasallam tegese Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qad darabani lan hale teman-teman mukul sapa Kanjeng Nabi ing ingsun birumhen kelawan tombak. Akhirnya Ubay bin Khalaf menika gembor. Ubay bin Khalaf menika berteriak, kemana Muhammad? Muhammad telah membunuhku, Muhammad telah memukulku dengan tombaknya. Akhirnya mendengar daripada ucapan Ubay bin Khalaf, pemimpin perang daripada orang kafir, yakni Sufyan. Ya Allah ya Rabbi ya Karim, menika ngomong dateng Ubay bin Khalaf, ya Ubay bin Khalaf, hei Ubay bin Khalaf bihaqqil lati kelawan hakib berhorolat wal uzzalan uzza ma utai apa iku aftaha bukaake mafaka ing cangkem sira. Nyapo awakmu kok gembor? Kenapa kamu kok berteriak sampai kamu membuka mulutmu seperti itu? La izzata, orang sifat luhur, kamu nggak punya wibawa. Wala hamiyata lan orang sifat kesatria, kamu tidak bersatria. Abi qadri hadil jirohati, apa toh kelawan kira-kirane ikilah luka. Apa dengan lukamu kamu ini berteriak? Anta utai sira iku tasihu gembor sapa sira mislal baqari hale umpamane sapi. Wasubyani lan bocah cilik idza laiba. Ari kalene dolanan sapa ba'dum setengah subyan ma'abadin sartane setengah kang liya. Wa darabalan mukul sapa ahaduhum salah sijine subyan ahadan ing salah siji kang liya. Yakunu mongko ana darbun iku mislah hadil jarahati. Jirahati ngumpamane ikilah luka. Nyapo kok awakmu gembor sampai mulutmu kamu buka lebar seperti itu? Apakah sebab luka yang kamu dapatkan? Teriakmu ini seperti teriaknya sapi, seperti teriaknya anak kecil yang telah bermain dan bertengkar, yang satu sama yang lain saling memukul. Kenapa kamu seperti itu? Akhirnya dijawab kalau Ubay bin Khalaf, faqala mengucap sapa Ubay bin Khalaf, ya Sufyan, ay Sufyan, la abki ora nangis ingsun wala asih lan ora gembor ingsun li syai'in krana suwiji-wiji minal jirahati saking luka. Aku ora nangis, aku ora teriak sebab sesuatu daripada lukaku. Walakin kola tapi wis dawuh sapa Muhammadun alaihi salatu wasallam, kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam limaring ingsun. Inni ing sak temene ingsun iku aktuluka bakal mateni sapa ingsun ing sira. Wa anta hale utai sira iku ala hadal farasi ing atase iki lajaran. Aku ora nangis perkara iku, tapi aku iki iku ngerti, yakin tek bilih kanjeng Nabi Muhammad iki wis dawuh, wis berucap bahwasanya aku Muhammad akan membunuhmu wahai Ubay bin Khalaf dan kamu dalam keadaan di atas kuda. Wa ana lan utawi ingsun iku alamu yakin ingsun anna Muhammad dan ing satemene kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku layak dzibur bakal goroh sapa Muhammad abadan ing dalem salawas-lawase. Dan saya yakin bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak akan pernah berbohong selama-lamanya. Wa jami'u jirahati utawi sekabehane lukaku, luka ingsun iku fi qalbi ing dalem ati ingsun waqat asarat
Lan hale teman-teman nglabeti apa jiro hati fi ing dalam qalb, dan sesungguhnya lukaku adalah di hatiku. Hatiku sangat luka dengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya berdampak dengan kematianku, berdampak luka yang ada di dalam badanku. Fa akhirul amri mongko ing dalem akhire perkara, yakni akhir cerita mati sapa bin Khalaf mindel kaljiro hati krana mengkono-mengkono luka. Akhire fa anzala mongko nurunake sapa Allah Gusti Allah taala hadil ayat ing ilah ayat. Akhire turunlah ayat menika, yakni ayat awalam yarul insan anna khalaqnahu min nutfatin fa idza wa qasimun mubin. Fi jawabi ing dalam jawab ing Ubay bin Khalaf, yakni ngersake sapa Allah ama ya'lamu apa ta ora yakin sapa hadal kafiru iki lawang kafir ana ing satemene ingsun iku khalaqnahu nyiptakake ingsun ing hadal kafir min qatrati ma'in saking satetese banyu summa yukhasimu mongko nuli mbantah sapa kafir. Ayat ini menika untuk mengkanter ucapannya orang kafir sing bantah dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa dzarabalana wallahu taala a'lamu bissawab. Maulaya sholli wa sallim abada ala habibika khairil khalqi kulli huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlim minal ahwali muhtahimi ya rabbi bil mustafa Swidana waghfir lana ma madaya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farrij alal muslimin walafu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengumuman ngaos kanton minggu ngajeng nggih niku mangke khataman kanton kedhik ayate nggih. Dikebut sampai matahari terbit.